Bos. Ah, Iki terong mungkus sore diunduh yo. Tak gone gawan, soalnya pesanan akeh banget lah regane piro? Regane ajek to kaya biasane terus setengah iki. Bos sore tak jemput ya, dunduh yo. Ya wis kok tak unduhe engko. Yo. Tenan lho. Heeh. Sapa iki kok ana SMS mlebu? Lah iki malah wani kendel 4.500 kok kene kok. Kambangan tak wekehi pedas ya malah tak wekehi iki to ya. Mengko sore lek teronge tak terno lho. Ya panggah biasane to 3.700 aku mengko njupuk 200 sik. Bos sore tak jemput ya, Lek. Sopo WA iki? Sepurane bos. Teronge tak liyake wong ana wong sewani dhuwur are kono len Joko. Terlalu rendah banget kok. Yus Lambe mencla-mencle iki kok. Kene rego semono wis paling dhuwur kok. telepon wong iki. Rasa berantem to ya. Halo bos, mbok sik sabar to ya. Engko sore teronge tak unduh. Lah kok rasi to piye ta? Lah jare mau wani dhuwur kok malah sito kepiye ki yo an? Hah? Oleh kok rasi to ta? Aku wis kadung ngomong karo bedase ana wong sak njukuk dhuwure. Tepas tak batal karo bedase iki piye iki? Lah yuk sito ora bos? Apane? Ayo tuku teronge ta ya. Ah mbok didol kono karo sing luwih wani dhuwur kok. Hah? Ya iki ra sito iki. Ora butuh ah. Wis kono ngalih lho. Hah? Oh. Omong kok dihapusi bakul mengko remuk rego kok le percaya temen.